arep miwunan mangkat nyengker ning puyut kulone retan semua dewekan serukan uplukan pinter sulap bisa boncing rambut tambah. Baikana rambut sing putih disemir ning dompete ora kari-kari sisir curigani pikir ditakoni mungkir liurua mabok randa kali meni. Ayo amasi bareng Krisna Jaya Mulia di sini spesial kanggo jawara joget semua. Ayo mas asik. Ayo ah disawer disawer di bonus spesial. Aa siapa? Aa Bondo. Sepan balik surupan rerancingan genang demit lor jembatan sini nyuruh apa cikgu tetekan jalukan nih udut capsulan pedesan. Krisna Jaya Mulia di sini. Slipat slipat wong lanang ning jok motor duit eketan atusan giliran rabi sing jaluk jajan adalah ning alesan dompet rambut sing putih disemir ning dompete ora kari-kari sisir curigani pikir ditakoni mungkir liwerua babok randa kali meni. Ayo Mas Bondo, Mas Bondo, ayo Mas Bondo, Mas Bondo, Mas Bondo, Mas Bondo, wong sing paling eman Mas Bondo, paling royal. Mas Bondo, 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 aduh, Oma, sampan balik kesurupan, rirancingan kenang demi telur jembatan, sing nyuruh bacego tetekan jalukan nih kudut sak sulat pedesan selipat selipat wong lanang ning jok motor tusan giliran rapi sing jaluk jajan andelan nih alesan dompet ilang paingana rambut sing putih disemir ning dompete ora kari-kari sisir curigani pikir ditakoni mungkir liwerua mabok randa kali meni. Ayo dibikis Mas Bondo selalu Mas Bondo manin sing duwe lagu sing duwe lagu asik Krisna bareng surupan rirancingan
ngeten sing nyuruh abace go teteken jalukane udut sarsulan pedesan. Ketan atusan giliran rabi si jaluk jajan alesan ni alesan dompet ilang laki pamit jarene arep liwonan mangkat kejak ngelak meretan curiga ning pikir ditakoni mungkir ni weruwe mabok rangga kali meni paingan rambut sing putih disemir ning dompete ora kari-kari sisi curiga ning pikir ditakoni mungkir ni weruwe mabok tangga